Zakaron rangno sapa Utsman hu ing hadis liru Zakaron rangno ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim lima za krono apa suwiji-wiji fudilaten utamakno apa yaumul jumati dina jumah wasa atul ijabahan mongso-mongso kang mandi. Kenapa sih kok kate ono dino Jumat dino paling mulio, mongso paling mulio? Ada apa di balik dawe Kanjeng Nabi? Kok dino Jumat kok gak dino Minggu? Suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li ayi sayin keronon dindining suwiji-wiji. Fudila dan utama akan apa yaumul jum'ah dino jum'ah kanya nabi kengen apa podo-podo dino kade dino jum'ah luwe utomo dino jum'ah diutama no ada apa kanya nabi takolah moko mendiko sopo kanya nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Kanjeng Nabi ditakon langsung jawabi. Rungokno tak kandani. Soale li anna fiha krana sak temene kowe ing dalem yaumul jumaah, ing dalem dina jumaah. Albat satu utawi dina kiamat. Besok dina kiamat pas dina jumaah. Dikit berarti liwati wis Jumat wis esok Sabtu paling gak sak minggu ngkas hati-hati lo jare Kanjeng Nabi besok dino kiamat pas dino Jumat soalnya apa ta ngene yo bintang-bintang iku cah iku nek didelok toko ilmu perbintangan buantri setengah mati mumet kabeh lae kapan-kapan bakal ana bintang sing gawedi nerjang bumi ya mari padha wae kucing keterak trek gandeng ae buyar iki dina kiamat iki cara ilmu alame kabeh wong donya mesti percaya dina kiamat mergo bintang akeh sing tatap-tatapan jumlah bintang pirang-pirang miliat di antara bintang ono jenenge srengenge di antara bintang sing ngumeti srengenge sing jumlahe pitu sing gede-gede ono jenenge bumi lha iki besok natape persis pas dina Jumat kok kabeh ditata melalui peredaran matahari Quran yang ngendika wasyamsu tajri li mustaqarrilaha dzalika takdirul azizil alim. Jadi lakone kabeh wis ditata Gusti Allah melalui peredaran matahari. Sampean dikandani Kanjeng Nabi dino kiamat iku besok pas dino Jumat. Sebab Gusti Allah mai bonus-bonus kanggone menungso saben-saben dino Jum'ah kanggo imbangane Gusti Allah gawe bejate jagat iki mergo besok dino Jum'ah oleh bonus khusus bonus teko Gusti Allah jare terus e kok mencolot ayo mencolot iki mencolot ngisore dadakan gak apa-apa panggil dur mana li anna fiha korona saat temen uke dalam dino jumat mencolot ngisor setua kak mencolot tas gak apa-apa podoai tubi ati natu adam dan cetak opo lebune nabi adam lebune bapak siro adam nabi adam Gusti Allah meroses nabi adam teko sari ini lemah jadi jasmani ini Nabi Adam iku biyen nalikane pas dino Jum'ah
medune Nabi Adam ring alam donya padha medun sampean teko nggone aras tingkat papat ring kandungane ibu sampean sause nang jero wetenge ibu sampean ana sing diarani jasmani sing bahan bakune teko lemah. Lah medune Nabi Adam ring alam donya iku biyen pas dina Jumat. Tapi kok ana bonus-bonus khusus nalikane dina Jumat. Wa fi alanike dalam yaumul Jumat. As-saqatu wal bi'satu. As-saqatu utawi semapute kabeh menungso. Yaiku menungso semaput kabeh gara-gara tatapane bumi mau, yaiku dina kiamat. Wa fi alanike ing dalem dina Jumat. Wal ba'sa wal bi'satu. Lantangi saka alam kubur. Besok menungso nalikane wis tatapan bumi najur mumur mekrempu gak karuan lir kadhe watu digiling krepes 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 jare no Al-Qur'ane idzas samaun syaqqat malah dadi leter gak ana ledok gak ana geneng alus bagaikan tepung. Disitulah Gusti Allah nak ana udan patang pulau dino patang pulau dalu. Yo kira-kira lo cak, wong seringnya ini wis gak ono. Apa yang terjadi? Lah kok bocah wedok-wedok sing ditandur ono ing kuburan cukul nggal siji itu namanya yaumul bi'tsah perul Mbak Kutia. Perul Mbak Sopo maneh. Perul Mbak Rudi. Kabeh besok bakal cukul sitok-sitok gak ono sing ketinggalan. Senajan ge urip ono ing alam kandungan. Itulah sing dikarno kene yaumul bi'tsah. Dan itulah urip sejati ning urip soale wis gak bakal iso mati maneh bermiliat-miliat tahun. Iku namanya yaumul bi'tsah. Wa fiya al-batsah. Wong mesti cerakno mau. Dino kiamat, dino siksaan kiamat itu pas yaiku dino Jumat. Sebab ikulah Nabi Adam proses dina Jum'ah medun ring dunya dina Jum'ah dina kiamat dina Jum'ah tangi teka alam kubur dina Jum'ah. Sebab iku saben dina Jum'ah Gusti Allah nguwai bonus-bonus ring menungso ngelakoni keapian siji ditikel-tikel no jutaan kali iku saben dina Jum'ah khususnya malam Jum'ah. Dino nek cara perbintangan yo iku nek kapan miturut bulan biasanya dino undang-undang agama manut bulan iku melalui jam 6 sampai jam 6 saiki sak dino Jumat ya engko nek kapan jam 6 deng baru Sabtu perubahane jam 6 maghrib